Nah, pada malam hari ini kita akan membaca kesunahan-kesunahan dari sholat duha. Wa yusanu lan den sunahake apa ayyuhrima yento takbiratul ihram sapa wong biha kelawan sholat duha rakaataini kelawan 2 rakaat, rakaataini kelawan 2 rakaat. Jadi disunahkan untuk melakukan sholat duha itu 2 rakaat 2 rakaat. 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, ngoten iki lho. Itu disunahkan. Jadi kamu melakukan sholat duha 2 rakaat 2 rakaat itu sholat duhanya sudah sunnah. Ketika kamu bentuk 2 rakaat 2 rakaat itu juga sunnah. Paham nggih? Nah, jadi 2 rakaat salam. Wa juzulan menang apa ayyuhima yento takbiratul ihram sapa wong biha kelawan salat duha daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan imma tasyahudin ana kalane kelawan tasyahud fil akhirati ing dalem rakaat kang akhir faqat halibloko dan diperbolehkan semisal salat duha 8 rakaat. Sholat duha 8 rakaat itu diperbolehkan, 1 salaman pada rakaat yang terakhir itu juga diperbolehkan. Gus, saya itu pengennya yang banyak agar dapat keberkahan yang banyak 8 rakaat. Tapi semisal saya lakukan 8 rakaat 1 tasyahud, boleh pura? Boleh apa tidak? Boleh pada rakaat yang terakhir, jadi atahiyat akhir. Nah itu boleh, itu diperbolehkan. Au fil awalaini au fil awaliyaini utawa ing dalem saben-saben ngeten-ngeten au fi kulli saf'in utawa ing dalem saben-saben 2 rakaat atau semisal melakukan 2 rakaat ini ngeten atau di dalam setiap 2 rakaat salam, setiap 2 rakaat salam, tapi 8 rakaat itu juga baik. Mau dijadikan 1 akhirnya atahiyat akhir pada rakaat yang terakhir itu boleh juga. Wayanwi lan niat sapa wong biha kelawan salat duha sunat duha ing sunae salat duha. Terus ketika niat itu juga diniatkan yang baik. Usolli sunat duha rakaataini lillahi ta'ala. Semisal 6 rakaat ya diniati 6 rakaat. Semisal 8 rakaat diniati 8 rakaat. Usolli sunat duha arba'a lillahi ta'ala. Wa yaqra ala yanto maca sapa wong fil ula ing dalem rakaat kang awal minar rakaataini saking 2 rakaat. Minar rakaataini saking 2 rakaat wa bisaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho. Minhuma saking rakaataini. Surata wadduha. Sampai kliwat-kliwat sing kekliwatan. Wa ayaqra lan yen to maca sapa wong fil ula ing dalem rakaat awal minar rakaataini saking 2 rakaat al awaliya ini kang awal karone ba'dal fatihati ing dalem sakwise surat Fatihah surat wasamsi ing surat wasamsi wadduhaha wa surat al-kafiruna lan surat al-kafirun. Terus disunahne malih pada rakaat awal dari 2 rakaat awal, paham maksudnya? Rakaat awal dari 2 rakaat awal. Nah, rakaat awal dari 2 rakaat awal setelah Fatihah niki nek jenengan pengen entuk keutamaane salat duha sing luar biasa. Jadi setelah Fatihah itu baca surat wasamsi wadduha. Setelah itu ditambahi malih surat al-kafirun. Jadi pada rakaat pertama itu suratnya 2 wasamsi wadduha tambah al-kafirun. Wa bisaniyati lan ing dalam rakaat kang kaping pindho minhuma saking rakaataini surat ad-duha ing surat wadduha ing surat duha wa surat al-ikhlas wa surat al-ikhlasi lan surat al-ikhlas. Lah pada rakaat kedua itu jenengan disunahkan membaca surat duha wadduha nih kalau wadduha kali surat ikhlas. Jadi nek sing rakaat pertama kemang
wasamsi wa duhaha kali al-kafirun. Jadi suratnya dua. Setelah itu rakaat kedua suratnya juga dua lagi, wa duha sama al-ikhlas. Kalau ingin dapat keutamaan dari sholat duha yang lebih. Summa fi baki rokaati mongko nuli ing dalem sekerine pira-pira rakaat. Yaktasiru ringkes sapa wong fil ula ing dalem rakaat awal al kafiruna ing atas surat al kafirun. Wa fisaniati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho alal ikhlasi ing atase surat ikhlas. Terus mantun niku pada rakaat-rakaat berikutnya jenengan niku maca napa surat al kafirun, mari kuwi surat ikhlas, mari kuwi surat al kafirun mari kuwi surat ikhlas. Itu kalau pengen untuk fadilah-fadilah dari sholat duha, pahala-pahala kesunahan yang lain. Wa idza faraha lan ing dalam nalikane rampung sapa wong min sholatiha saking sholat duha, da'a mongko ndonga sapa wong bihadat du'ai kelawan iki donga. Wa huwa utai donga iku Allahumma innad duhaa, donga Allahumma innad duhaa duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. Doa itu setelah sholat duha ini luar biasa. Ya Allah, sesungguhnya waktu duha ini adalah waktu panjenengan, waktumu ya Allah. Keindahan ini adalah keindahanmu ya Allah. Wal jamala jamaluka, kebaikan ini adalah kebaikanmu, kebagusan ini adalah kebagusanmu ya Allah. Wal quwata quwatuka, dan kekuatan ini adalah kekuatanmu ya Allah. Wal qudrata qudratuka, dan kekuasaan ini adalah kekuasaanmu ya Allah. Donga wal ismata ismatuka, dan pangreksa ya Bapak, penjagaan ini adalah penjagaanmu. Jadi jenengan donga niku. Terus setelah itu ditambahi malih donga Allahumma duh Gusti Allah ingkana lamun ana apa rizki ingsun iku fis samai ing dalem langit fa anzilhu mongko mugi nurunake tuan ing rizki. Wa ingkana lamun ana apa rizki iku fil ardi ing dalem bumi fa akhriju mongko mugi ngetokake tuan ing rizki. Wa ingkana lamun ana apa rizki iku muasiron kang angel fayasirhu mongko mugi gampangake tuan ing rizki. Wa ingkana lamun ana apa rizki iku haroman haram fatahhirhu mongko mugi nyucikake tuan ing rizki. Wa ingkana lamun ana apa rizki iku baidan adoh faqribhu mongko marekake tuan ing rizki bihaqi kelawan bihaqi duhaika kelawan hake duha tuan wa bahaika lan indah tuan wa jamalika lan bagus tuan wa kuwatika lan kuat tuan atani mugi maringake tuan ing ingsun ma ing perkara ataita kang wis paring tuan ibadaka ing pira-pira kawula tuan as-solihina kang soleh-soleh kabeh. Dados ditambahi donga malih, mari donga niku wau tambahi donga malih Allahumma ingkana rizki fis samai fa anzilhu. Ya Allah, apabila rizkiku di langit turunkanlah. Apabila rizkiku itu letaknya di langit turunkanlah ya Allah fanzilhu. Wa ingkana fil ard, dan apabila rizkiku itu tertanam di bumi fa akhriju, maka keluarkanlah, tumbuhkanlah dari bumi. Wa ingkana mu'asiran, apabila rizkiku itu sulit ya Allah fayasiru, permudahlah. Donga niku. Wa ingkana haraman, apabila rizkiku itu haram, kan rizki ora kabeh halal Pak. Sing diarani rizki kadang haram barang, kaya awakmu ngeslot lho. Nah, kuwi ndonga, kowe kudu sholat duha, mari kuwi ndonga iki Pak. Ndonga iki. Wa ingkana haraman fatahiru, sucikan rizkiku ya Allah. Bersihkan rizkiku ya Allah. Semisal jalan rizkimu itu kok banyak datang yang dari perkara-perkara yang haram,
fatahirhu wa in kana ba'idan, apabila rizkiku itu jauh ya Allah faqarribhu, dekatkanlah rizkiku bihaqqi duhaika, dengan barokah duha ini, wa bahaika wa jamalika wa kuwatika. Nah, berikanlah wis pokoke wis donga njaluk kin adani ma adaita ibadaka sholihin, berikanlah kami kepada kami ya Allah seperti halnya kamu memberikan rizki-rizki tersebut terhadap orang-orang soleh. Wis donga istiqomah tangi turu sugih.